Monggo tasih wektalipun 2 menit lagi. Ya, 2 menit lagi nyetel kendang. Iya, nyetel kendang. Terima kasih kepada seluruh kerabat kerja. Monggo Adi Breksani kiprahnya jadilan kudo sejati. Ya. Cek cek cek. Mesti ganggu ya wong siji kae. Iya, monggo. Kudo sejati. Coba tepuk tangan yang meriah untuk mana hari ini. Sekar Taji Kudalia Selamat datang kami ucapkan pada para tamu undangan. Selamat datang kami aturkan pada penonton semua. Maaf, maaf bila kurang sopan. Kami manusia biasa, tidak luput dari kesalahan. Maaf, maaf bila kurang sopan. Dalam kami mementaskan, dalam kami menyajikan kesenian kudo sejati. Itulah paguyuban kami dari desa Nitiprayan, dari Kantor Yogyakarta. Yuk kudo sejati. Sekar Taji Selamat datang kami ucapkan pada para tamu undangan. Selamat datang kami haturkan pada penonton semua. Maaf, maaf bila kurang sopan. Kami manusia biasa, tidak luput dari kesalahan. Maaf, maaf bila kurang sopan. Dalam kami mementaskan, dalam kami menyajikan kesenian kudo sejati. Itulah paguyuban kami dari desa Nitiprayan, dari Kantor Yogyakarta. Yuk kudo sejati. Os
Horo. Sekar Taji. Indonesia. Yo, Oh yeah. ya, oh, Oh yeah. ya, Oh yeah. ya, hoi, Os. oh, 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 hai, yo, ho, ya, oh, hai, ha, oh, ya, ha, oh, hai, ha, oh, hai, ya, ho, ayo dong, hai, lo, ha, oh, Yo.
biar terpasang, biar tergantung, asal dapat si jantung mati. Dia tak bisa dibawa jantung, ukur-ukur di pinggir kali. Biar terpasang, biar tergantung, agar dapat si jantung mati. Kupu-kupu di Aduh, tengah jantung, saya bisa putih-putih di dalam lambung, saya coba enak rasanya. Bukan pemilik, bukan saudara, siang malam jadi pikiran. Yuk, yuk, yuk. Yuk, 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 yuk. Biar terpasang, biar tergantung, agar dapat si jantung hati. Putih-putih di dalam kampung, saya coba enak rasanya. Sekar Taji, ayo Ki. Ayo yo. Anak yang
yo. Sampai basah, sampai basah, sampai basah, sampai basah. Tau, tau, tau. Egalane sa, goyangane yo. Egalane, egalane, egalane. Yo, dut, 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 dut. Sekar Taji. Dut, iya. Os, yo, yo, ya, yo, yo. Dewa dewa ning asmara kuatno ati kamu angkat tunggal apa tresno baton baton saking cepet wangi tak pateni lahire tresno kang suci dewa dewa kuatno ati kamu oh ya dut, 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 dut. Os. Oh yeah, oh yeah lah, oh yo, yo yo, oke, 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 oke. Oke kanan kiri, mripate milang milih, eseme kuciwan, gawe sesam tamulan. Busan akira sutra, maca warna, lelangnya baksan oke aktif sesoter. Oh oi, oh oi, oh oi, oh oh yeah. Hey, yuk, yuk, yuk. Sekar Taji. Yuk, yuk, yuk. Andes, Andes. Ayo, yes.
kok. Iki wes Ben. Wes. Wes. Oh iya, Minggir, iya, minggir. Sitaramen. Iya. Os. Oh ya. Ae oh. Oh ya ya. Oh. Oh ah. Oh ah. Yo. Os. Ae oh. Oh ya. Oh. Ya oh. Yo. Os. Oh ya. Oh ya. Oh. Yo. Nenades. Ya, selamat datang Mas Andes. Sehat ora? Oh. Ah, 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 os, yo, oh, ya, hup, ya, alam des, hum, os, ya, hum, ya, ya, lo. Oh ya. Yuk. Yuk. Os. Tata si. Ya. Yuk. Os. Oh ya. Yuk. Os. Oh ya. Yuk. Reminang mau piye kuwi? Reminang mau piye? Ora latu-latu ku batok-latu. Mosok. Ning kene. Mak cenute. Maksudnya mana-mana watune kuwi lho. Kudu Nek lato-latone Lato. kan undi loro. Masa depan gua, Bro. Siji pecah siji sing urip. Matamu iso. Paling mlakune ngono. Ra iso, kene. Kene saklir ora. Je. Nunggange yuk. Apa Kita kotok-kotok? kita numpak itu yang mubeng-mubeng itu. Ya nanti ngumet kita. Enggak apa-apa kan dia kita teol gitu. Iya. Kita dev. Ayo, J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, Met. Alhamdulillah. Muga-muga Jeh. sing nyawuri mlebu surga, Met. Allahumma. Sehat selalu lancar rezekine. Amin, tentrem ayam. Didongake wong semene akeh, Met. Jeh. Didongake rangkar rezekine sehat selalu padha ae, Met. Heeh, meteng kabeh. Metu gundulmu ki sok. Oh iya, foto ya, ora ya. Itu nih. Wah, aku. Aja. Iki acarane apa? Kuda Endi? sejati. Ya iya. Alhamdulillah awak dhewe tekan kene kudu ngerti acarane apa. Acara niki pasar malam. Jadi pasare bengi momong ngono. Hei. Takon ke lho, takon. Pak aja tekan untu lho, Pak. Napa? Berengi lho, nge-flash e. Kena foto ireng kabeh. Lah kowe untumu ya Wingi aku dipoto to. Ping sapa? Wah, aku fotone gedhi, men. Oh, Di zoom, zoom. di zoom. Wuk, wek to. Oh, Aku ana flash teko, tis ireng kabeh. pemantul cahaya berarti untune Anda sih. Iki mbok delok, Eca. Kita meling to? Urung Aku gosan-gosan lek, Bu. Iki takon, Heeh. takon iki acarane apa, Acarane Bos? apa? Acarane saparan bekakak. Sepa- Dampi. Saparan. Saparan. Niku berarti Apa? sedekah bumi, mboten? Ya bisa dikatakan begitu. Lah. Ah, Jadi begitu Bapak Ibu. Iya. Saparan niku tegesenipun Jadi flashnya tak antemi. aku dadi lali to. Ya. Tak ondir. Ya wis. mari. Terus Terus. mekaten Bapak Ibu. Terus nggih, kula tak mirengke, Mas. Monggo. Kula badhe Iki munggah nyuk, monyuk. Kowe ki ra ning ngisor. badhe Aku nyuk. sanjang saparan niku Heeh. wayang. Kudu ya. Kudu ya. Bisa tekan wayang. Lah apa? Ogok telak. Ya niku lah intine Apa? sedekah. Sedekah bumi. Ben warga mriki ki waras slamet. Iya. Is rasa sing ana. Intine dongake. Heeh. Muga-muga warsama sehat lancar rezekine. Oh, sehat selalu. Ayo milu kowe kok warga sen. Kowe ra ngerti nek wong prongos ki angel ning ngomong. Lah jare malah lanya. Tenang tapi ya Lah piye? aku ngomong terus ngono ki idune ra tau metu. Mosok aku trocoe nek omong Bel gedes. Iki selang lho apa? Oh, pemantul. Pemantul. Lah iya. Tameng. Benteng Takeshi. Wah, mbahmu. Ayo Met, saiki Sip. ana ciwi-ciwi saiki ta. Nggih, Iki iki ciwi-ciwine nggih. iya. Saiki kowe ning bolongan kene, aku bolongan kene. Kene aku. Benteng Takeshi, Met. Ya, kono-kono ya. Iya, kene. Kita dijarak dengan ini, Waduh, Met. sing kene mambure mason, Des. Nah, ning kene ora apa-apa. Waduh, Tak gajal vokal sik, Met. Hah? Malam hari ini walaupun wis bengi tak gajal vokale sik. Iya, Jal. Oh, guye. Hah? Wah, aku urung ngomong wis guyu. Prongos to, Bu? Niku kon mingkem 5 menit ya. Redak, Met. Sing ngono, Met. Sing tuwa aja, Met. Ayo kono. Ayo. Mboten wantun nek kula nek. Gualak-gualak. Sai tak baleni neh. Kompak nggih. Bengok. Jaluk. Wingi jane meh ngetes apa meh? Nila nonton wong kok ngene iki. Waduh bangsane. Baleni ya. Rada mending, Met. Kula nek sanjang oe jenengan sor ngoten nggih. Nggih, Bu nggih. Nggih. Niki kerjasamane nggih, Bu nggih. Sedaya mawon. Go sar-saran. Kowe jan koyo arak luru duit ya. Nek karo. Ngene. Ayo. Owe. Wah, ya pancen mambu. Hae. Hae. Sor ngono, Bu. Padha malah. Oh iya. Radong. Tak baleni ya. Kene kompak kene apa? Jajal, baleni, Met. Kene tak terusane. Ngene. Hae sor ngono kono, Pak ya. Ayo. Owe. Hae. Nah, pinter ya, Met. Apik iki, apik. Awek, boleh, Met. Yang sebelah sini. Ya, sebelah ini aku tak pojok buri. Hah? Nggon lek tukimimu nanti. Iki pasukan nganu aku. Abang. Lek Tukijah. Ini iki deretang dadi keluarga besar. Apa? Kita terpisah dengan Soko ini. Oh, iya. Aku tak kene. Aku kene, ora Aku apa-apa. tak lurus sing nom-nom. Iki paling nom. Ya Allah, ibu ya anak. Iki sarake. Kowe iki kudu enom. Biyen. Biyen. Loh, iki Wah. kowe ora ngerti. Oh, berarti Modelnya- cerminane kowe, Loh, Des.
Sumirane blonde. Kok blonde kupingku iki wis wan. Udu semirat. Kowe ngecet dosa kowe. Ora aku. Kowe iki udu semirat. Yo, ayo, kowe ngono. Ayo kita kompak bareng-bareng. Kowe batese kene ya. Batese kene. Yo, wis kowe iki ngono aku tak kene. Tenang ya, tenang. Kowe Hae. Apik ini. Mbahe langsung son. delok Mbah, mana Mbah? Sor ngoten Mbah. Walah. Alah malah. Mbahe ora sor ning. Masuk. Masuk ilate kuwi. Hae, masuk. Ayo masuk ilate kuwi to. Lah nek bolongane Ondes. Apa? Suar kontak kabeh untune kok. Dosa kowe. Karo wong tuwa ora iso. Ya ora apa-apa. Saya dinai lagu, Met. Nggih. Iki paling kepenake pawang ini iki. Lah napa? Wis udut nonton wong edian. Kowe gayeng kowe. Kopine ra ono, Pak. Manu ngambil tag nilai HP. HP sing Android apa Apple keluake kowe? Apa? Apel keluak. Hah? Tak pangan Tinatu. Iya, iki lagune sing rada anyar to, Met. Aku tak gajal vokal. Oh iya. Yo. Ya Kowe oleh. Dek mbahe lho. Mbak, nek goyang apa? Mbak, mangke dansa kali kula nggih. Nggih. Ngoten iki nggih. Aja, Met. Geol ngoten nggih. Aja kenem meneng protol. Aduh. Nggih, mangke alon mawon, Mbah. Maju, mundur, krik. Lah iki. Nah, ayo. Mas, ora mumet pemuter terus, Mas. Tekan ndi to, Met iki? Enak anu. Hah? Endi, Met? Ora bakal Udu. Meneng. cukup untuk Oh iya. Aku Lagi. Ninggal rasa tanpa pungkasan. Kasunyatane rasa kepedung ing dada kuci waning tresno tina tu ing nala tanpa swara ngudal tali asmara. Ya, Met. Apa to kuwi? Kadya abu asmara. Awi, Met. jero. Aja jeru. Oh iya, aja. Yo, musik bola. Iki Yo. sak iso-isone. Yo. Ah, yuk, Mas Tung Andres. gentung dang gendang. Ayo. Masa tangkeme kene sik. Deng do boleng. Kono wis tak dung dang. Langsung. Senajan mung semu
kali bak tak si. Aku. Garis. Potong. Jadi dua. Hit. Loro, Ajeng. loro, Potong. Maju. Turkiem. loro, loro, Loro. Loro. loro, maju. Sukina, Turkiem, Parijem, absense. Spiderman. Oh. Yo Darun angel Darun. Angel Darun. Geser kene. Darun ini. Ayo bener. Ini. Darun Hop. angel kene. Run. Nah, hop. Hop. Nah, saiki tangane jebak sik. Peteteng kelek. Oh, aku rasa cerewet. Sing Oh. nyabani Oh kene. iya. Ojo cerewet. Oh iya. Oh iya Andes. Jebak. Nah, Coba jebak. Bang. Nah, sik ana sing prodol ora keleke. Ora, aman. Turunkan tangan. Terus olahraga sik, Mas. Sikile ngene. Nah, terus. Nah, terus. Sik, delok, Mas, ditutup, Mas. Terus ayo. Wah, kepiye to iki? Terus. Angel ke? Oh, Sukidang ki pancen mburi ki angel. Ayo, jiro lupat. Dudek. Ayo. Drame mah nonton nih. Hei. Nah, seng. Saiki tangane. Bayam dikoseng-koseng. Tongseng. Ora ana to. Petek wale coba kebon. Jenenge nanas kuwi. Goblok iki. Na. Ose Met, tak lurah gerane Met. Hop pindah kang maju. Iki ganti one. Sliding. Nah, iki ya giling-giling iki jogetane kok ngene. Kuapan nganti salah tak teot. Nek napa kecedet kok kepiye meneh? Kok ora do koyo encok. Jadi ngene Met awale. Tek dung teratang dung. Gendang dung tak tang gendang dung terak dung. Musik. Monggo lagu. Wop, seto. Iki aku ngajari Turkiem ki angel. Ya wis dirampung sik. Bar ngono ngene gentak tungtel. Tak dompak dudak tumplek. Ngene ya, oke? Iki awi, Met. Karo ngomong boranya mimik. Ayo ngomong, joget Dimas dipangan mikir. Yo, awas mulai. Manam jupan. Ayo bareng-bareng. Ayo, ganti tangan. Nah, iki jenenge manuk doro mabur ngene iki, Mas. Asik. Ganti trak dah. Ding. Asik awet. Tambah iki. Hop. Kowe gantian nambahi, Met. Iya. Ayo aku jadi tulung tarian nih. Kowe nambahi ora angel. Ora. Ayo jal. Jiro lupat. Ya. Putra kowe kene. Nah, ono ayo. Terusane piye? Yo. Asik. Ya. Sepasang remaja
dan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Sini. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang sama. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya ingin dan suka. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sering Kok saya tuh aku. Oh, lontor ngopo lo. Aku anyang-anyang. Wes, saiki. Aku capek. Jadi, ayo awak dhewe salto-salto wis wayahe Yo, men. nggih. Ojo dilak bengi misae men. Nggih. Men kepengin ki nanggap dhewe men. Heeh. 24 jam gelem kowe. Hah? Gelem 24 jam. Matek. Ki wedhus. Ya wis, saiki salto-salto sik. Oh, Adik arek ikut joget, Adik. Ndi? Adik iki masih dadi. Takoni. Tenang aja. Adik namanya siapa? Siapa? Abang ini. Tak ngomongin. Kok karo kowe iso interaksi to, Des? Hah? Karo kowe iso interaksi to. Wong nguruh. Niki tiang napa demit? Nah, kowe rasa interaksi to? Ngrowoh kok. Hah? Ngrowoh. Tawarai. Ah, ya. You, yes. You, no. No, yes. Ayo, wis ayo dhewe ah. J. Ayo ke menawa Malah kesuwen. kono rezeki barang menawa Nggih, dundal-tali nggih. salto-salto lumayan. Ah, nggih. Awak dhewe dadi. Dadi- Kolo-kolo ki nek pemain dadi lumrah. Heeh. Kolo-kolo pawang kok dadi. Iya. Toh, oh, tenang wae. Kok dadi ya, Lek? Tak ulang-ulange ya jan main dadi. Kapok. Ya. Tapi sik Aduh nyekel mikir lah jan troco saya. iki ngomong terus. Kapan Yuk. Ya kembali pun yuk. Tepuk tangannya mana? Wah, boyongan barang. Apa kita boy? Iya. Ayo tandangi. Sampai Sarah. Gula Sarah. Yuk. Hara. Iya. Nyuwun keplaipun. Ya, siapkan sahabat Anda. Yo. Yuk. Go man. Iya. Yo, tepuk tangannya mana? Ayan. Komen lain tuh. Golek. Ayo, Met. Ayo. Kayak. Met. Iya. Ia.
Bu. Lu apa, Des? Cilok. Oke, parani, parani. Eh, Kentang lunga makane jane iki. ayo karo ngene iki lho, karo mingkem. Hah? Dijambak di. Wah, kabar awe Siti. Lanjut metu jual mahal. Ya, terima kasih Adik. Yuk. Wah, oh. Pojokan Des, pojokan. Yuk. Minta angkara, kasalira, minore kutira, pamrecur nane jatwa, ratan cita ing karya.
yo. Yo kudu sejati. Memang betul. Oh, deal. Ayo. Tadi kan bisa. Terus, awas, awas. Ara. Yang kudu sejati. Putri Sekartaji. Kesenangan Indonesia. Yo, oh, oh, ya, oh, so, oh, Ayo, Rampak Sekar dia. Taji. Rampak dia. Oh. Yuk. Yo, Andes. Adel. Boy. Ayo, men. Yos. Yos. Ya. Yo. J, menika Bapak Pungkasan teman kanca-kanca nyugudo sejati nggih menika Bapak Putri saking kanca-kanca Putri Sekar Taji. Nggih.
Apa tuh, Des? Piye? Dah, sekal untuk suara. Coba. Ayo yo. Putri Sekartaji Indonesia. Vendika Arga. Linda Sarita. Ayo Nil, ayo Nil. Aku pancen wong ra duwe. Isin. Jare sing mbok aku sing ayu dhewe. Ijazah mung SMP pengalaman ora duwe paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal dia. Kenal wong dino kira kesempat. Setengah tawa iki awak lagi pokok dalam duit saka sibuk pengen nyamburane lombok. Bosok. Kamu cakep bikin aku penasaran. Goyang-goyang bis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin. Ku bawakan dukun dari Magetan. Magetan ora mempan. Dan dukun Jombang, Dukun Jombang ora mempan. dan dukun Ngawi. Dukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri. Makan turet satu ide menek tawa satu bloke. Enak bocah ganteng dewe gowore detak saptoke. Pertamanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, dikebukin setengah mati, disuruh ngakui barang bukti. Masalahnya hanya narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Tutuku dibuat wartawan sehingga fotomu masuk di TV. Jangan menghisap lembu, menghisap sabu, larangan agama. Jangan membaca lagu, larangan negara. Tunggu dosa Satyo, Putri Sekartaji. untuk Anda. Masih bersama Yupa Malam. Gebro Audio Sound System. Orang penaktif Bali. SMP Production. Aku pancen wong ra duwe. Jare sibuk aku sing semok dhewe. Ijazah mung SMP pengalaman ora duwe. Paling penak rapi wae. Ayo Ben. Aku rapi, aku kenal sopo. Kenal sopo kira-kira tersebut. Setengah tawa iki awak lagi pokok lalu duit saka sibuk pengen nyamberane lombok. Bosok. Kamu ganteng bikin aku penasaran. Goyang kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin. Ku bawakan dukun dari Magetan. Magetan ora mempan. Ke dukun Jombang, Palpapang ora mempan. ke dukun Ngawi. Dukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri. Makan turet sakol ende menek tawa sakep goreng. Enak bocah ganteng dewe gowore detak kenalke. Pertamanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, dikebukin setengah mati, disuruh ngakui barang bukti. Masalahnya hanya narkotika, heroin, juga dan sapi. Tutuku diputet wartawan sehingga fotonya masuk di TV. Tapi engkau Jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan membaca lagu, larangan negara. jangan dong, jangan menghisap sabu larangan agama. Jangan membaca lagu, larangan negara. Iki mau yo lagu kaya ngene. Hah? Iki mau yo lagu. Kaget aku. Kok diberkati bangun gitu.
Dibaptis hari ngawur. Ya, Ayo, lagu. Cok, lagu Ya. wajib ya. Oke. Ya paket lengkap ya. Apa? Dari yakin ku teguh. Himne bulian lah ya. Ya sama Mas Daria. Yo, dadi lho. MPK. Ora. Ora.
Audio matur suwun. SMP Production terima kasih. Lakon sampun, Cok. Iki mau apa, Mak? Anu, jalarane enggak. Jalarane mendem. Malah Iki. nang ngono bareng apa kae? Nyenengke komet tenan kok. Jajan. Tapi lebih jajan dong. Ayo Ngi. Iki dhewe bodi dhewe jane ngopo to? Oh, nganu Cok, cara dene nganu. Bunga tanpa upami. Heeh.
Kuntur. Angkat waras. Ayo tiro. Bukan tiro. Abang-abang, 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 yo. Bukan tiro. Yo. Oh, oh, Baby bilang baby. Iya, bukan tiro. Minggir. Ayo cut.
Iya. Ya salah kode. Ayo Cion. Terima kasih Cion. Gitu, Bu.
Sapa sik sintane? Iya, iya, Maret.
Dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya lintah? Dari sama tapi sama terkali. Dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari sama, dari mata turun ke hati.